Assalamualaikum, Wong. Wong. Aku rawuh, Wong. Petegak. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora? Rak ming padha karo diisin-isinke ta kowe, Gong? Lho kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, aduh liwat niki, Wong. Lawange endi, Wong? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, Cak Kendir. Aja tok wangri ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wong. Kok tegek. Teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune siwa. Wilujeng wa, ku ngaturke bekti ya, wa. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Andeng bilang lali aku. Slamet, wa, bilang. Itu katur ya, wa. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tuwa tampan nono. Tak gegem dadak. Kok cilik terus to, wa. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya, Wa. Heeh, sehat. Siwa tegak sehat, Wa. Iya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedo, Wa. Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, Wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket. Kok lambene ora dawa. Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah, ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu po. Heeh.